Wis kono Mandra Kumara. Kula dok jodone kancane wae wis duwe anak siji loro. Nek wis kono Mandra Kumara, bendina mung ngeloni apik wae. Ono Mandra Kumara rambute gondrong ya. Iya. Kula dina samengku gandeng iki lenggah samengku. Jelas mana Mandra Kumara kuwi pengin dijawabkan lawan si Pating Manodya. Aku njaluk tulung lawan jeneng sira Arjuna. Merga bola-bali marang Mbah Makaping-kaping njaluk tulung lawan Matis muni Brawan Durna nerpati Karna Barusena. Ora nate kasembadan ora nate sing diarani kasil. Kok dina samengku apa kira-kira Arjuna saged bantu supaya wong emos mono Mandra Kumara kuwi entuk jodoh inggih Kakang. Tertampil mawon ringgih saka bidik paribasanipun. Kula saged sabda dhumateng lakasipun Kakang madosaken tiyang estri kanthi jogonipun. Pun Lesmana Mandra Kumara lajeng sinten? Inggih dados kanthi langit mawa. Lesmana pengen rabi karo bocah gunung. Saking pertapan Cemara Gading anak dari sang meremban Brawan Jayeng Sabda sing jenenge Endang Jayeng Resmi Arjuna. Miwat nang nyelana pandang muda. Sinandaka konang kasara lan pajare namengga kono Damare mongso katiku privasi ora pengen video putri saking Cemara Gading apajane Telenggan Begawan Jayeng Sabda sing jenenge Jayeng Resmi. Akeh kaya mengko Arjuna. Inggih Kakangku. Tertentu ae sok bojo mangkah kuwi kowe. Sing kok rembah kuwi jeneng sira. Yen Arjuna telu ae bisa kasembadan. barang aku iso main. Sendika ngesaken tau. Aku pengen krungu kabar. Kanggo jeneng sira Arjuna bangkit boyong Jayeng Resmi kanggo bojone anakku sira Mandra. Pantene kan ya. Iya kan. Sing pak kowe. Sing budidayane kowe, sing usahane kowe. Pas kono Mandra Kumara mesti bisa kelakon, bisa kasil ing bojo. Iya kan. Saged to bisa. Kaya teman dia tanggal pirang-pirang tahun. Sampai lu Janaka inggih Kakangku. Kula piranti wonten negari Astina. Tetantu kula ing badhe boyo pun Jayeng Resmi kangge putra Paduka Kakangku. Terus mawon. Aja ngapusi. Wis tuwake, wis padha kowe kok makan. Cek salin iki. Cek salin. Bu.